Apakah kamu tahu? Kowe tak sepura gara-gara apa? Jawab. Apa gara-gara aku nglakoni keapian? Ora. Apa gara-gara aku nglakoni ibadah, salat, haji dan lain-lain? Tidak. Matur meneh Gusti, sebab apa Gusti? Apakah kamu ingat ketika suatu saat pas kamu jalan-jalan di lorong negara Badat, kowe ro kucing saking ademe Pak, mbok tulungi, mbok ademake, akhirnya kucing iku ora sida mati. Itulah penyebabnya seseorang tersebut diampuni oleh Allah. Ora mergo salate Pak, mboten mergo ngibadahi, mboten. Makane kula nyuwun panjenengan sedaya, siapapun apapun kebaikan sekecil apapun tolong dilakukan Pak. Ojo kok gini sampean bunyi. Kok guyu terus gini? Kucingnya mbok saduk. Yo Gusti malah disaduki. Nek wong kene kira-kira menggono kucing depes-depes mau saduk. Saduk gara-gara bar nyolong iwakmu ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong kene kon runyam-runyam tak delok-delok aja. Dadi ana wong di sepuro ora mergo ngibadahe, tapi mergo welase wong iku marangku kucing kademen ditulung dikemuli Pak. Makanya awake dhewe ora arti Pak, amal mana yang diterima oleh Allah kita tidak tahu. Mbah, ora mergo salat mboten. Ya bener memang salat ini sebuah kewajiban, memang betul. Tapi Allah Ta'ala memasukkan surga awake dhewe iku ora mergo salate jenengan iku mboten. Ora mergo ngibadahi sedekah jenengan mboten, tapi mergo welase Gusti Allah, ridhone Gusti Allah maring kula panjenengan sami. Makane sampean pemoro kucing, kucing kok sakake cacah ketoke kok ora pandhe mangan karo iwakmu Mbah. Halo kampleng malah dikek ndase. Astagfirullahaladzim, kucing iso dikek ndase iku lho maksudnya piye? Sekali-kali tambah apa mau iwak lagi si kerek siji, sekali-kali dagingnya kayak no sampean sing mangan ndase. Orang masuk ya. Ayo ngene kok pengen arep mlebu swarga. Bumakna tak delok-delok guyu iki kita biasanya nyaduki kucing wae kita delok-delok iki. Halo. Tapi ngeten iki mboten saged damel patokan. Oke sok Pak Supar nggih pergerakan. Nek ngono, ayo kesuk nggih pergerakan mangani kucing kabeh. Yo aja ngono, Pak. Yo ora gato, ora usah salat, cukup makani kucing tok. Apa malah iki malah karu-karuan iki. Wes kacau lho sampai koyo ngoten, Mbah.